Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa alimna min ladunka ilman nafi'an ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Sirat al-lazina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lilmu'minina amin. Amin ya rabbal alamin. Ngawasi halaman 40 al-wa'idhu. Ngatan okay. Saniki hari Jumat dikawadahaken maca selawat bulan suci Ramadan Jumat diakehne maca selawat. Maca selawat, istighfar, selawat, istighfar nggih dikatakan. Allahusti al-wa'idhu utawi iki iku mertelaken sejatine wong kang mituturi, wong sing mituturi wong nasihati. Kala ngendika sapa Abadil, sapa Abdullah, Syekh Abdullah, kullu wa'idzin utawi saben-saben wong sing mituturi layu kawimu kang ora iso njumenengaken sapa kulu waidzin alwaniya ing wong sugih min majelisihi saking pelungguane goni fakiron hale dadi fakir. Wong nek dituturi wong sugih iso krasa butuh ning kene Gusti Allah. Mestine ngoten. Lah nek ra iso wong sugih pancet sok krasa sugih ae. Wal fakir lan ora iso njumenengaken ning kene wong fakir fi majlisi teko pelungguane fakir. Hunian khali iso dadi suke falai sabi wa'idin maka orang ada sewong iku wong kang iso nuturi sing tenanan. Wong nuturi, maksudnya wong niku wong melarat dituturi iso bangga masih wong melarat wong duwe Gusti Allah suke gitu. Wong suke krasa suke sejati ini wong guru kawula ae mboten iso sugih sing sejati nggih namung
sing sugih namung Gusti. Manusa iki sugih kaya apa dadi fakir. Nek dituturi iso genah, iso fakir. Maksude wong nuturi sing dituturi panggah wis gasa. Berarti dudu wong nuturi sing sejati. Wong nuturi sing sejati iki begitu nuturi mesti berubah wong. Gak panggah, mbeling dituturi ora munda pateng. Pateng dituturi munda pateng nih. Dan ini antara ini sukih melarat. Maksudnya setiap pitutur wong ini wong sing mituturi. Wong sing nuturi ning wong kok gak iso. Napa gak iso njumenengaken wong sing asale sugih teko pelungguhane dadi fakir utawa asale fakir teko pelungguhane iso bangkit dadi sugih ora usah. Kuwi berarti duduk wong sing mituturi. Ngoten. Saiki halamane dibuka 41. Alon-alon. Insyaallah nek esuk Jumat ora ya khatam. Pendae maksudnya ora Jumat saiki, Jumat pendae. Piye ge? Itidharun min ghairi rujuin. Kula niki wau biasa kalau mboten tau wangsul. Kula niki wangsul niku sebab niki maham sebab iki nganti mulih golek kamus golek napa gak dong. Mungkin mawaid teng daerah mawaid niku. Nek sing iki dong. Mangke, wau kan sing pertama kan al wa'id, nggih to nggih. Nek wa'id ni wong mitutur, nek al mawa'id pira-pira pitutur namun. Itidharun min ghairi rujuin. Enek wong sing alasan, itidhar niku nyuwun ngapura niku alasan. Tapi ora jabel niku namung bak namung judul. Kala ngendika sapa Abdullah bisal abdu utai sa'ele-ele ikawulo bisal nggih bener bisal abdu utai sa'ele-ele sopo kawulo abdun utai kawulo aso kang maksiat sopo abdun Allah Ta'ala Allah ing Gusti Allah bikol biklan atine wajawari hihi lan piro-piro gauta zahiri sa'ele-ele kaulo kui kaulo sing maksiat nengene Allah atine gauta ni maksiat terus waktadharo waktadharo niku nek cara maknane wong Jawa mbiyen persaben alasan punya alasan ilaihi maring kusuh bilisani kelawan lisani kaulo min ghairi rujuin tanpa jabel amma salaf sanging barang kang amma sanging dosa ngoten salafa kang dingin apa ma niku ele-ele wong niku wong jane ngakoni salah niku jenenge maksiat hati ini njaba ne tapi panggah mawon gak njabel niku berarti panggah ngengkel seneng maksiat mawon iktida usolihin utawi iki iku nerangaken manut solihin apa ta sing diunekne oh solihin nggih san manut nenggen kang solihin. Kala ngendika sapa Abu Abdillah anfa'u syai'in utai luih manfaat manfaate swiji-wiji lil muridina kangge para murid muridin niki wong sing ya murid sampean murid apa gak murid niku enten nek tenggene wilayah ilmu tasawuf wong niku enten abid ahli ibadah ibadah
tapi wonge mboten pinter. Enten neh murid. Murid niku wong sing ngarepaken napa jenenge usul tenggene Gusti Allah. Terus sing dhuwur de arif. Wong niku tingkatane telu. Abid, kawula sing ahli ibadah, murid, tengah-tengah, wong kawula tapi terus berusaha untuk ya apa kita iso wusul teko ning Allah. Terus arif, wong-wong sing wis ngerti ning gene Allah, makrifat, wong makrif. Lah niki sing dimaksud murid niku niku wau ngoten. Wong sing duweni pikarepan, duweni pikajengan meningkat terus ilmune, ilmu teng gene urusane Allah. Anfa'u syai'an utai luweh manfaate swiji-wiji lil muridina kete para murid. Iku suhbatu sholihina kekancan karo wong sing sholih-sholih. Muga-muga iso oleh bojo sing sholihin sholihah. Wal iktida'ulan manut bihim kelawan sholihain fi af'alihim ing dalam piro-piro penggaweni sholihin wa ahlakihim lan ahlaki sholihin wa sama'ilihim lan piro-piro wateke sholihin. Niki wong manut wong sholih ngoten niku. Wa ziyaratu kuburihim lan ziarah kubure sholihin. Aja muni ae sampean. Ziarah kubure kleru. Wa ziyaratu kuburi aulia lan ziarah kubure para wali. Wa qiwal qiyamu lan njumenengi bi khidbatil ashabi kelawan khidmah ngladeni pira-pira sahabat kanca warufaqo ilangge padha mawon rufaqo ya pira-pira kanca la tu'ir aja nyacat sapa sira ahadan ing wong suci bidan bin sebab dosa. Ene wong sing dosa kuwi ora usah nyacat. Kala ngendika sapa Abdullah. Nek nasihati mak bedane. Latuir aja la tu ayir ngoten ding. La tu ayir. Kleru-kleru. Kene pertama wong nggih la tu ayir ahadan bidan bin. Kala ngendika sapa Abdullah la tu ayir. Kowe ora usah napa nyacat. Nacat apa nyacat? Wis nyaup karepmu, na ya karepmu. Nacat, nyacat. Ahatan ing wong suci bidzamben mergo dosa hatta tatayakona. Inggung yakinaken sapa sira hatta tatayakona inggung yakinaken sira anna dzunubaka sedune dosamu iku maghfura. Anna dzunubaka iku maghfuratan wis di ngapura. Nek kowe yakin kowe dosamu wis di ngapura dening Allah baru nyacato ning kene wong sing dosa. Nek gak usah nyacat lah. Kowe dhewe dosane urung karuan di ngapura. Al mawaid ay hadza al mawaid utai kiki pitutur ngene iki sing mergo kula nganti kasep niku goleki tengene anu piye ta ambre paham niku kok gak dong. Nek gak dong wis wallahu kula ngendika yo salok dong salok mboten kula ngendika sapa Abu Nasrin Abdillah bin Ali As-Siraji ahbaroni nyeritani ingsun sapa Abu Thayyib Al-Akasiyyi an Abi Muhammad Al-Jariri kala ngendika sapa Abi Muhammad Al-Jariri atasaru utawi gegancangan cepet-cepet ilastidraki ilmin maring nemu kaweruh nemu pengertian nggih
al ya nget diterus nih maca niki ilastidroki ilmil ing kita maring nopo jenenge nemu ilmu kang dadi kapegot iku wasilah tun cepet iku mau dadi wasilah dadi lantaran oleh ilmu sing kapegot ketemu niki kene niki dong lho wal wukufu ala hadil inhisari utawi wong kandhek ing ngatasé watesé nangsa iku najadun slamet wis mundhak retek dong pokoke artine ngoten niku utawi kandhek ing ngatasé watesé nangsa iku najadun slamet piye karepe wal yadu tai ngunci bil mahrabi kan gon lumayu min ilmi dunuwi saking ilmu kang parek iku wasilatun dadi lantaran wastiftahu faktitarkil jawabi utai buka kasepene tinggal jawab iku duhrotun dadi simpenan wal itisomu utai amrih karekso min kobuli dawa awil istimai sangking nompo nge saking nrimo apa nampa padha nrimo pira-pira kang narik ngrungokake istimail khitab ngrungokaken omongan khitab iku talatufun amrih welas wa khufu fauti ilmin utawi wedi kepotani ilmu marupani ilmu intawa kang dadi kelempit apa mamin fasohatil fahmi saking fasoi kefahaman fi hinil ikbali ing dalam nalikane nampa iku masaatun elek piye karepe wallahu alam wal ishu uta ninglingaken ngrungokne sing tenan ila talaki ma maring ketemu barang yufadilu kang luweh apa ma buka luwe apa ma mimak dani sanging sumberane ma iku budun aduh wal istislamu te amrih pasrah indat talaki pasrah amrih pasrah nalikane tetemu iku jaro atun kendel oh betul iki aku kok ya artinya ngomong ini gue sama nanti insuk paham deh paling wal in bisatu utai dadi jembar fi mahalil unsi ing dalam panggenan aling iku huratun kebujuk enak ing dalam panggenan aling iku kebujuk wawlahu a'lam ini bab ini sampai kulau internet kulau wacoping limo man cek panjat gak dong hakul hikmah utawi iki iku hakul hikmah kalau ngendika sapa Abu Ar-Rasi di Baghdad sami itu kurungu sapa ingsun Aba Muhammadin Al-Jariri ing Aba Muhammad Al-Jariri yakulu ra'aitu kurungu ra'aitu ya roh sapa ingsun wayah turu niku maksude ngimpi ngimpi sapa ingsun ngimpi weruh sapa ingsun finawing dalam turu kok roh ya berarti ngimpi kaan kok ilan kaya-kaya utawi wong kang ngucap iku yakulu ngucap sapa koil aku kaya krungan wong ngucap lima ring ingsun pengucape pripun rupane ucapane qail impen niku likulli syai'in indallah hakun iku tetep keduwe saben-saben suwiji iku tetep keduwe saben-saben suwiji indallah ya ana ngersane Allah hakun utawi ana hak
Wa inna a'zamal hukuki lan seduni agung-agungi piro-piro hak indallahi. Ono ngersane Allah iku hakul hikmah. Hake hikmah, haknya ilmu sing manfaat. Faman mongko utai sapane wong iku jala lamun dati akan sopo wong al-hikmata. Ing hikmah, ilmu sing manfaat kok didakdekni min ghairi ahliha. Fi, ora min, fi ghairi ahliha ing dalam liani ahline hikmah. Okay. Tolabahu, mongko nuntut atau murih hu ing wong sopo Allah Gusti bihakiha. Klan hake hikmah. Wa man utai sapane wong iku tola baulamun nyupri sopo Allahu ing wong bihakia klan hake hikmah berarti khosoma mongko madoni sopo wong. Alfarku utai bedani bainal marotibi antarane piro-piro derajat. Kalau ngendika sapa Muhammad hoyatu himmatil awam utai katok-katoke sejo utawa himmah sejo wigatine wong umum iku as-su'alu. Iku as-su'alu ya takon. Wong umum iki pol-pole ya takon. Wa buluhu darajatil awsati utai tekane derajate piro-piro wong tengah-tengah tunggale murid-murid niku wau iku addu'a ndonga nyuwun ning ngene Gusti Allah nek takon ki nyak sepadha-padha dong apa gak sampean iki nggih maksude nek doa niku penyuwunan ning ngene wong dhuure nek takon ni sak padha-padha. Wahimatul arifina utai sejo wigatine wong sing marifat iku adzikru dzikir. Dzikir. Ya terus atine dzikir maca selawat. Ru'yatul usul. Ya. Utawi iki iku nyawang piro-piro asal usul barang sing pokok. Kala ngendika sapa Muhammad ru'yatul wusul saiki wusul ora usul mau kan dhuwur kan ru'yatul usul saiki ru'yatul wusul wusul niku tumeka nek usul niku nggih asal pira-pira pokok nek wusul niku tumeka bistikmalil furu kanthi nggunakan piro-piro pang-pangan, pang-pangan itu tu usul. Nae tauhid niku keimanan niku jenis usul. Nae pang-pangan niku nggih donga kunut niku termasuk furu. Watashihul furu utai benerakan piro-piro pang-pangan bimu'a rodatil usuli tapi kelawan melawan usul. Wala sabilan orang-orang dalan iku mawjud ila makomil musyahadatil usuli. Maring ningali piro-piro, maring makome ningali piro-piro usul ila bita'zimima. Kejobo klan ngegungakan barang Allah maka ngegungakan ingma sopa Allah Gusti Allah minal wasa iti sayang piro-piro lantaran wal furu'i lan piro-piro pang-pangan. Al makomul wal arkanu fil kolbi. Ai hadza iki makom lan piro-piro rukun ing dalam ati kala ngendika sapa Abdul Wahid bin Bakar. Sami tu krungu sapa ingsun Muhammadun Muhammad bin Abdul Aziz. Yakulu ngendika sapa Syekh Muhammad sami tu krungu sapa ingsun apa Abal Abbas. Ing Abu Abbas bin Atha yaqulu ngendika sapa Abal Abbas fil baiti ing dalem Baitullah makamu Ibrahim ana utawi ngoten fil baiti iku tetep ing dalem Baitullah makamu Ibrahim utawi makam Ibrahim pun tukiri kan sampean muga-muga ndang teko kok.
Wafil kolbi lan iku tetep ing dalem ati. Ing dalem ati ku tetep ing dalem ati asarullah utawi labete ya gawenane Allah Ta'ala. Teng ati ada labete gawenane Allah. Walil baiti ngoten. Walil baiti lan iku tetep kedue bait. Fil baiti dhuwurmu walil baiti lan iku tetep kedue omah ngoten. Omah arkanun utai ya ana pojokan-pojokan. Walil qalbi lan iku tetep kedue ati ya arkanun ati ya duwe napa? Ya pojokan-pojokan pisan. Wa arkanul baiti utawi nek grup pojokane omah iku minas sohri saking watu-watu. Wa arkanul qalbi utai pojokane ati iku ma'danu anwaril ma'rifah. Piro-piro sumbere nure ma'rifat. Salah satun utawi perkara telu iku makrunatun dibarengi bisalah satin klan kelawan perkara telu. Ngendika Abul Hasan, kala ngendika sapa Abul Husain Al Farisi sami tukrungu sapa ingsun Al Abbas bin Atha yakulu ngendika sapa Abbas. Salah satun utai perkara telu iku makrunatun dibarengi bisalasin klan barang telu, klan perkara telu. Al-fitnah utawi fitnah iku makrunatun dibarengi bil minyati. Ngoten. Bil minyati klan pati. Al-fitnatu asyadu minal qatsli. Dan ini fitnah barengane mati. Wal mahabbah utai mahabbah. Ya apa kita bisa mahabbah? Saya pengen isa mahabbah. Neng Allah lagi ojo keneng konco. Iku makrunatun dibarengi bil ikhtiar. Ya usahalah. Witing tresno jalaran saka. Wih sampean kaya paham ngene kuwi. Gumun aku ter suweneng duwe murid cerdas cerdas. Ya usaha moro-moro seneng gak iso. Nggih. Cah ki kok ganteng temen tukang manteni lampu ki. Apa tak kenal apa piye? Ya nek pengin seneng ya ikhtiar kan hubungan kali abah tim terus apa wal balwa nggih utawi coba-coba iku makrunatun dibarengi apa jenenge bidakwa kelawan donga nenek coba ya sing kudune barengi coba donga ning kene Gusti Allah. Ma'alal abdi wa ma'alallah. Barang-barang sing tetep ing atase kawula lan barang sing tetep ing atase Allah. Kala ngendika sapa asalmi. Faminal abdi mongko iku saking kawula sing kudu kangge kawula ma'alal abdi al-isti'anatu utawi nyuwun pitulung. Wa minallah lan iku saka Allah al-qurbah utawi ngeparek. Nek kita nyuwun Allah ini pancen wis parek. Idza salaka ibadi anni fa ini qarib. Allah parek. Wa minal abdi al-juhdu lan iku saking kawula al-juhdu utawi temenanan. Wa minallah lan iku sangi Allah at-taufik utai paring pitulung. Wa minal abdilan iku sangi kaula al-adabu utai duweni tata krama. Nek wong duwe tata krama wa minallah lan sangi Allah al-karamatu utai kamulyan. Mergo tata krama diparing kemulyan dening Allah.
al adabu utawi kiku njelasaken masalah adab kala Abu Abbas bin Atha man utai sapa wong iku taat adaba lamun gelem nglakoni tata krama sapa wong gelem nglakoni tata krama bi adabi sholihin kelawan tata kramane wong sholih fa innahu mongko sine wong iku ya seluhu patut sapa wong libisatil karomati maring pira-pira lemek kamulyan maksude kamulyan sing kaya lemek pantes dadi wong mulya krana pancen adabe padha karo adabe wong sholihin waman utawi sapane ku taadab lamun nglakoni tata krama sing biadabil aulia kelawan tata krama para kekasih Allah fa innahu mongko setune wong iku yasruhu patut pantes sapa wong libisatil kurbah maring pira-pira lemek keparek karo Allah isa dadi keparek karo Allah nek dhek adabe kaya wali-waline Allah wa man ta'addab bi adabi sadiqina sapa sing nggawe napa nglakoni tata krama sapa wong bi adabi sadiqina klan tata krama wong sing temen fa inau mongko sithik wong iku yasluku patut sapa wong pantes libisatil musyahadati patut maring oleh pira-pira lemek musyahadah musyahadah sing kaya lemek dadi wong musyahadah wa man ta'addaba bi adabil anbiya utai sapane wong sing tata krama sapa wong bi adabil anbiya iklan tata krama para nabi nggih fa innahu mongko sir wong ku yasluhu patut sapa wong libisatil unsi wal imbisat maring pira-pira lemeki aring krasa seneng ning Allah wal imbisatilan pira-pira lemeki bunga bunga karo Gusti Allah az-zahabu wal fiddah utawi iki iku ceritane emas lan fiddah apa biasae perak sloko perak kala ngendika sapa Abu Bakar sami tukrungu sekrungu sapa ingsun Ibnu Atha ing Syekh Ibnu Atha yakulu dawuh sapa Ibnu Atha lama aso semangsani maksiat sapa Adamu Nabi Adam Nabi Adam maksiat napa maksiat garai cedek kayu nika nggih gitu gak oleh cedek kayu Nabi Adam bersama ibu Hawa malah mong malah napa mangan woi kayu ngeten nggih nalikane maksiat sapa Nabi Adam bakal mongko nangisi alih ngatasi Nabi Adam apa kulo syai'in saben swiji fil jannati kang ing dalam swarga Nabi Adam kan wis manggen ing swarga lah kok Nabi Adam maksiat ketun kabeh nangis waduh aku lak pisah karo Nabi Adam sesuatu yang ada di surga langsung napa nangis nangisi ngetuni Nabi Adam maksiat wong dudu Nabi Adam ra diarani maksiat karena Nabi Adam niku kekasih Allah diarani maksiat padahal lali nggih wa nasya Adam falam najid lahu asma nek tenggene kitab tauhid tenggene napa Kharidatul Bahiyah kan dikenane diarani maksiat niku mergo saking gedene derajate Nabi Adam pemene awake dhewe lali niku ra maksiat termasuk lali mangan sak piring wareg gak maksiat niku rezeki teko Gusti Allah ngene Nabi Adam lali ni maksiat nangis kabeh illa dhahaba wal fiddata kejaba emas dan perak
Nggih. Gak gelem nangis iki. Fauha mongko paring wahyu sapa Allah taala, Allah taala ilaihima maring mas lan pera. Lima lam tabkia. Gini apa kowe ora nangis, Mas? Ra, apa Mas ra? Nyapa kowe ora nangis, kancane nangis kabeh. Ala Adam ing atase Nabi Adam. Fakola mongko ngucap sapa? Sapa? Mas karo perak kondo. Makunna. Nggih, mboten ajeng ana sapa kita kekalih kul nabki nangis sapa kita alaman ing atase wong ya siaka kang maksiat sopeman kaing panjenengan. Ala yo wagi ya Gusti, kok nangisi wong maksiat kok kula tangisi. Wailah sipmen. Fakola mongko ngendika sapa Allah azza wa jalla. Wa izzati wa jalali demi kemuliaanku lan kehagunganku. La ajalanna yektine ndadekaken temen ingsun kimatakul lasein ing kimatakul lisein kimatakul lisein krana mudhof ilah napa jeneng ing aji kertane saben-saben suwiji-wiji bikuma klan sira loro rego-rego iki engko arepe diukur ngangge sampean. Nggih, dadi ngono tenan saiki. Yo nggih. Napa-napa diukur karo emas perak. Nek emase mundak-mundak terus nggih melo. Nek gur sembako perak niku napa niku? Nggih. Sampean duwe emas 5 ton mboten pun weh. Tukone sembako lah pirang-pirang. Nggih. Wala piye wala aja alanna lan yektine ndadekaken temen ingsun ibana Adam ing anak Adam. Anak Adam krana niku gak pok tangisi wayah maksiat tak dadene khodiman ngladeni laku maring sira Mas. Anak Adam ngladeni golek emas aduh buluk-buluk ngantian taurus golek emas teng liwat makam riko kula-kula Mas ngladeni ning kowe loro Mas Pera asyafaqatu taikin raken welas mesak nenek yahine rung leren. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta aghfirli wa tub alayya. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Matur nuwun, jazakumullah khairan katsiran. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa hdinal husna bi hurmatihim wa amitsna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Rabbi fanfa'na ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافات من الفتن. رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا طريقتهم ومعافاة من الفتن. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد خاصة عبدك ورسولك محمد
sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad.